Ya, rengereng Lis. Ya, ngene ngene do ngedek, rada ngedek. Ji Kang Mas. Ya. Wiwitane. Dari wiwitane Lis. Wiwitane kepri wiwitane. Wit-witane pada dungsak-dungsak. Wiwitane iki lelabuhane. Oh, mbok wit-witane kowe pada. Iya. Derek nyuyeli staf campur sari seko desa pasir. Pasir Mas. Gek. Pasir niku gonggoman pundi? Pasir niku karang bolong. Ngulon. Munggah. Ya listane ku pimpinane sinten Mas? Nah, kok tekan pimpinane oh, lagu. Kok tekan pimpinane. Pimpinane Bagus Yaya. Bagus ora Lis? Ya, bagus Mas. Tapi ora gelem mesem ya, dhewe bagus kok ora gelem mesem ya. Ah, ya tambah iku. Aku lan kowe melu seneng ati kabeh pro tamu mapaning palenggahan nyanding pasu katahan kowe lan aku podo tresno nalikane lelumban asmoro ono gubuk pinggir se Koro Eh? Oh iya Edding, kok maning? Simpen. Jika ke tunggal ya. Jadi monggo Bapak Selan. Iya Pak Selan monggo. Kubu kasmur. Yo! Thank you.
bile kerso minggah panggung Pak Selang. Nah. Ngersakaken lagunipun Gubuk Asmara sampun kapiyarsa kirang langkungipun kados mekaten.